biasa tak cetak sih toh. Iya. Masalahnya teko ki wis disiki wis order suga wis order. Ya iki wis iki posisi. Iki posisi lagi bongkar Heru. Ngantai wae. Masalahnya teko ki langsung dikiki mesti. Ora nganu Pak duit sik apa piye ora. Ya. Ya, heeh. Nek kuwi butuh kajian. Teko iki bodone dhek sedekahane sithik. Kuwi akeh wae. Dipilih diincer-incer. 100.000 wae amplop 10. 100.000 ndek agar kan gerak ngentek kecut 100.000 kan sudah ngobrol 10 Pak. Amplop wae goleke sing gedhi. Ya aku perlu musuh rekam iki. Enggak. Sing ngrungokke bose guyu. Atau satu si berdua yang ngamplop 100.000 ngamplopnya 10. Golek dit anyar sing 5.000-an. 5.000-an to, Bos. Loro kan ketok kandel. Lah dikira nyatus to. Katanya dijual eket awal 20-an kuwi 5.000-an. Sujune ora LSM. Sing kiwa muni ya, Bos. Lah kok ngerti nek si Heru Pak Teguh Padri.